Gimana? Gimana? Lu, ayo Mas, ngelontangnya dulu Mas. Ayo Ngidul, Cak. ngidul. Ayo, Mas dulu. Tadi Mas lewat tadi. Ayo Cak. Gimana? Lu, ya kono susu Cak sakmene Cak. Sampean kowe, sampean kowe. Ojo ngono Cak. Apa sampean kowe, sampean Wis, kowe. ayo. Hop kabeh. Ayo dimana kabeh. Ayo Cak. Wong api sampean. Ayo hop kabeh. Terus. Piro, Cak? Ya apa selebor iki takok ayo 2000 parkir 2000 blok-blok kon kuwi apa kon Ya iku? wis, sampean kowe. Lho, Bos, 1.000 iki, Bos. Wis sampean kowe. Temen dah sampean iki. Temen. Lak suwe 50 ayo. Gak usah. Ojo ngono, Bos. Ayo, buntu dalane kono kabeh buntu. Buntu kabeh dalane Bos kate lewat Bos sampean wong apik surga panggonmu, Bos. Ngene, Bos. Tak terus mulih, Bos. Sampean ndi, sampean ndi? Kenceran kono lho. Aduh pisan wis gak apa-apa wis tak terus mulih langsung mulih omong pisan aku, Bos. Tok pangeran wong apik sampean iki, Bos. Ayo bos, monggo. Pundi kamar. Suwon lho Mas ngene iki dadi ngrepoti aku iki tapi yo gak ngene pisan. Tak dijeti bos iki nyomaman nek sampean iki nyomamal pol. Wis sampean pegel gak iki? Ngopi kopi ya. Kamu enak nang kene iki.